بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah ing riku kawula sampun nerangaken dhateng pinten-pinten karomah keistimewaan kemuliaan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ing pundi cara ringkesipun karomah kala wau dipun bagi wonten tiga inggih menika wonten karomatul zahiriyah awil hissiyah wonten karamatul batiniyah awil ma'nawiyah awil hakikiyah lajeng wonten ingkang kesebut kalebet a'zamul karamah agung-agungipun karomah. Karomah zahiriyah inggih menika ingkang arupi kamulyan ingkang bangsa zahir kados saged melampah wonten ing sak nginggilipun banyu kados saged mabur wonten ing awang-awang kados saged ngelempit utawi nyepetaken lelampahan utawi kados nyumberipun banyu wonten ing astanipun utawi wonten ing pundi kemawon kados nyumerapi dhateng sedaya kemawon ingkang gaib niki kala wau sedaya napa kelebet karomah bangsa zahir lajeng karomah ingkang kalih inggih menika karomah bangsa batin karomah maknawiyah utawi hakikiyah karomah bangsa batin inggih menika husulul istiqamah wal wusul ila kamalil istiqamah artosipun napa menawi sampun saged istiqomah lajeng saged nyampurnaaken ing dalem angsalipun istiqomah inggih menika kelebet pikantuk karomah bangsa batin
Lah, karomah bangsa batin ingkang mekaten kala wau mboten saged hasil menawi mboten melalui kali jalur. Jalur ingkang setunggal inggih menika sihhatul iman billahi subhanah. Mek wis iso genahno imane, nglungguhno imane ing dalem ngadepi napa kemawon dipun bangsulaken dhateng ngersanipun Gusti Allah. Lajeng ingkang nomor kalih napa? Wattiba'u ma ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. Ing dalem oleh genah no imane, ing dalem oleh nepak no imane, menawi sampun dipun sarengi zahir batin, dipun buktekaken nderek dhateng punapa kemawon ingkang sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku lajeng a'zamul karamah, agung-agungipun karomah, agung-agungipun kamulyan ingkang saged dipun paringaken dening Gusti Allah dhateng ngarsa kawula lan panjenengan, menawi sampun napa al-fahmu anillah, wis nrimo, wis paham, wis nrimo napa kemawon ingkang sampun dipun paringi dening Gusti Allah. Jeneng trimo niku napa? Artosipun kula kalih panjenengan wis dadi uwong napa? Ngerti, ngerteni napa mawon saking ngersanipun Gusti Allah. Carane ngerti niku dos pundi? Ngalap cukup, senden, sugih ati, ngatur napa mawon, ridho napa mawon, milih napa mawon, kepingin napa mawon, dipun balekaken, dipun sandaraken dhateng ngersanipun Gusti Allah. Mirsani napa mawon obah meneng kula kalih panjenengan, liwat napa mawon kula kalih panjenengan cuma dipandeng minangka liwat sabab, tapi atine dibalekno sing gawe sabab inggih menika Gusti Allah. Ben paham ya? Ben paham. Jadi cara ringkes mek podo-podo dikongkon milih anggur gak patek pinter, tapi atine siap, tapi atine tahan bantingan kanggo nrimo apa wae saka Gusti Allah, tinimbang pinter muluk-muluk tapi atine gak siap saka Gusti Allah. Nggih napa mboten? Mangkane cocok dawuhipun al-imam Maulana al-Arabi radhiyallahu anhu dawaken
Al-ujbu kullul ujb mimman yatlubu ma'rifatallah wa yahrisu 'alayha fa idza ta'arrafa lahul haqqu haraba minhu wa ankarah. Napa dawuhipun aku iku gawok. Cek sangat gawoke karo uang-uang sing titik-titik sing didadi temeni ana ing jero atine kepingin iso makrifat menyang Allah. Kepingin iso marek diparki karo Gusti Allah. Tapi kenyataane barang Allah Ta'ala wis temen-temen marek menyang awake gak diterima malah diingkari ana sak jero atine. Sinten niku? Nen? Sing kathah niku kula kali panjenengan gelek ngaku-ngaku kita gelek ngerti ngerteni lisani bahas-bahas ilmu yakin, bahas-bahas ilmu makrifat. Gini apa mbeten? Bahas-bahas tentang parke menyang Gusti Allah. Barang wis Gusti Allah teko ana ngersane klayan gawa rupa macem-macem ujian, macem-macem musibah, macem-macem bilai, macem-macem fitnah, atine tinibane dadi ingkar, dadi mboten trima. Niki kathah napa mboten? Nela. Ujian bilai musibah fitnah niku saking sinten sih? Napa sampean kali kula sing nyuwun? Nen? Napa sampean kali kula sing ngarep-arep? Tentune mboten. Lah kok ndugi? Niki mboten wonten malih napa minangka ujian sangka ngersanipun Gusti Allah. Napa mawon ingkang dugi saking ngersanipun Allah senajan modele rupa barang-barang sing gak enak, sing gak ketrima ana jerone atine, niku luwih mulya, luwih utama tinimbang napa mawon ingkang saking kula panjenengan dipun aturaken dhateng ngersanipun Gusti Allah. Napa mawon rupa ilmune, rupa ibadahe, rupa zikire, rupa perjuangane, nek sik teko sangka awake dhewe diajakno menyang Gusti Allah, api oyak napa mawon sik ana cacate, sik ana kurang. Niki lho mangkane cocok dawuhipun Al-Imam Ibnu Athaillah dawuhaken radhiyallahu an, laisa kullu man sabata takhsisuhu kamula takhlisuh. Gak saben uang sing wis jelas tetep keistimewaane, nggih, kekramatane, kemulyanane, keagungane iku wis istimewa temen, gak tentu. Malah sing akeh iku gak sampurna jerone atine. Artine niku napa? Zahire diparingi keistimewaan, zahire diparingi kemulyan, keagungan, tapi kenyataane ana jero atine sik arep-arep ngrasa bagian, kepingin kebagian sangka Gusti Allah. Lah niki kudu ati-ati iki. Kebagian napa? Kebagian ngrasa
tur ngaku nga lho perkara kuwe mulya, perkara kuwe dimulyakno, perkara kuwe diagungno, perkara kuwe duwe apa wae iku urusane Gusti Allah sing maringi iku. Mung kuwe aja ngrasa apa maneh ngaku ngaku ngalakno wong liya tinimbang awake dhewe. Niki kira-kira yak napa niku? Akeh napa mboten iki? Kata kepingin selamat napa mboten? Kepingin. Nek pun selamat tentu ore mujaha, kudu mujaha, dah kudu diperangi, kudu disenge, ni dibentak mawon ati ni. Ojo ngono. Gak ilok ti. Ya napa mboten? Lah mek pun sampean koyok ngeten niku kados pundi janjinipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim lanahdiyannahum subulana bakal diparingi pitutuh dituntun karo Gusti Allah ing dalem pirang-pirang dalan mboten dalan siji pirang-pirang dalan teng pundi mawon sampean niku waktu seneng, waktu susah, waktu cukup, waktu melarat, waktu iso zikir, waktu gak iso zikir, waktu iso taat, waktu nglakoni maksiat, sababe mujahadah nyengeni atine bakal diparingi pitutuh diilingno dituntun karo Gusti Allah. Allah jadi cara ringkes kula kali sampean ayo sing gelek nyengeni atine dhewe pun gelek nyengeni napa mboten nggih ngeta sampean sengeni ngeta lha nek dawuhipun al imam Suhrawardi radhiyallahu an lintu dinten niku setunggal muridipun niku matur dhateng panjenenganipun matur kula yai ana apa manah kula niku kok selalu bingung kemawon kula niki menawi nderek salat jamaah manah kula niku mboten kiyat nggih napa mboten napa malih kadang-kadang kula niku dimulyakaken didilok tiyang diambung-ambung kula niku mboten kiyat manah kula niku Imam Suhrawardi. Lah mek pun kula niku mboten kiyat, napa kula mboten salat jamaah? Napa kula niku mboten kempal tiyang? Lah mek kula niku mboten kempal tiyang, lak mboten pikantuk fadilahipun jamaah mangke kula niku. Dos pundi sak mangke kula niku yai? Dipun jawab dening Imam Suhrawardi, berangkat to. Tetep dipun kengken berangkat, tetep dikengken ngadepi tantangan. Wong-wong urip kok wedi berkorban iku lho. Yen apa mboten? Lah mek pun manah kula des ngeten Rama Yai, ya sengene nono. Waktu kon berjuang ngadepi tantangan kok atimu neko-neko sengenono atimu ku bersenono nganggo kon senge disengen aja ngono gak elok ti enten jenenge yukti kan pun nggih jadi napa tetep kudu napa mujahadah. Nah, lho mek pun sampean kali kula kaya ngeten niki nuduhno zahire bangkat batine ugi brang aja dicarno. Nggih ta?
Lah nek sampe niki dijarno napa malih ing dalam waktu sembahyang kena penyakit koyok ngeten niku sampe ketututan assalamualaikum warahmatullahi napa akibate senajan sembahyang sah senajan kewajibane niku sampun dipun nyukupi minangka perintah sangka Gusti Allah tapi tetep gak diganjar karo Gusti Allah. Coba sampean dilok. Niki lho. Pun nggih, aja maneh sak njabani ibadah sembahyang zikir. Wong sak jerone mawon mek kira-kira atine gak genah, ayo disengeni, diniati mujahadah. Saman sengeni, aja ngono, aja ngono, tapi aja metu. Pun nggih, pun dadi cara ringkes kula kali sampean iku diapakno wae jenenge wong urip ngadepi tantangan. Mesti wani berkur dan durung apa-apa metu sangka wetenge ibuke wis nangis enten tandha napa niku sampean dilok teng hadis Muslim lho ngeten mawon pun. Pun nggih ya napa kira-kira siap napa mboten? Nen? Siap napa mboten? Sampean kepingin tobat napa mboten? Mboten mugi-mugi. Ngeten. Siap. Ngeten. Siap napa? Siap napa? Nyengeni atine, Dik. Sampean gelek sengeni. Aja kenakno, aja. Kita kula enten setunggalipun kanca niku. Asmanipun niku Bapak Kolonel Kohirin teng mriki niku Asospora sampun pindah teng Jakarta. Dadi nek pun tepanggih kula niku jenenge tentara. Siap, Yai. Mboten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap, Yai. Siap apa? Siap dimarahi. Lha nek kene. Ben nggih, dadi ayo sing gelek disengeni. Gelek disengeni napa mboten? Nen? Sik dereng napa kok sik dereng? Nen? Angsalipun kula kale panjenengan niku mboten saged utawi mboten ngilingi nyengeni karo awake dhewe merga sik durung paham durung ngerti sapa awake sapa pangerane mangkane akhire mboten saged ngerteni mboten saged nrimo. Gini apa mboten? Angsalipun kula kali panjenengan niku mboten saged nrimo niku merga napa? Nen? Kok mboten saged eling? Merga kula kali sampeyan niku napa atine dialing-alingi dening Gusti Allah? Dialing-alingi napa? Lha niki lho sing ditakokno. Dialing-alingi gawan kula kali panjenengan saking ngersanipun Gusti Allah. Nggawa napa kula kali sampeyan niku? Nggih ta? Cara ruhani pun jelas kula kali sampeyan nderek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhaken napa kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kita asal usule rohani kula kali panjenengan niku pancen suci. Tandane kula niku kali sampean niku suci.
Ojo mane wong nglakoni api, senajan wong niku nglakoni elek dosa yak napa mawon, sik ana senajan cilik ana jerone atine duwe krentek kepingin slamet nggih napa mboten. Iki lho. Hah? Senten, mboten enten. Wong kadang-kadang niku masih nyolong niku pengin slamet kok. Nggih napa mboten? Nyolong barang colongan, digodhak wong sak kampung, donga menyang Gusti Allah, ya Allah, salimna ya Allah, wa khallisna, panjenengan slametaken kula ya Allah, ampun sampai kecekel wong kampung kula ya Allah. Lho nggih napa mboten? Sampeyan takokna ta. Sampeyan nek mboten nate coba sampeyan praktek maling. Nggih tak ojo ditemeni lho. Engko sandal ilang kabeh iki engko. Lha niki lho. Niku ndodokno yuladu alal fitrah. Nggih ta. Tapi barang rohani niku nemplek niki lho. Teng jasadun kasif. Ana jasad sing atos kaya ngeten niku mulai timbul nafsu. Sampeyan nggawa napa? Nderek dawuhipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zuyyina lin-nasi hubbush shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddah wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Jadi cara ringkes kula kali panjenengan iku barang wis didadekno menungsa dihiasi karo Gusti Allah. Nggawa hiasan napa? Seneng dateng nuruti syahwat. Tapi niki merupakan hiasan. Sak pinten angsalipun kula kali sampeyan niku mujahadah merangi nyengeni ati. Wong hiasan kok. Jenenge hiasan niku lak mboten langgeng ta. Nggih napa mboten? Napa wong ayu niku mergo macak langgeng ayune. Kira-kira mek lambene sing abang kelunturan udan yak napa? Nggih napa mboten? Napa mali, napa niku? Apa? Mboten sik kadang-kadang abang ijo niku lho. Apa? Asido. Hah? Gak sido. Nggih ta? Napa male nek sampe napa? Kenek banyu, kira-kira jembret napa mboten? Niki lho. Jadi kula kali sampean niku napa? Dihiasi. Ayo kata-kata dihiasi niku napa? Mek pancen ana ayo dimujadai diilangno. Mek pancen gak ono supaya ojo ketepo. Nggih napa mboten? Dihiasi napa kula kali sampean? Sing lanang seneng wong wedok, sing wedok ya seneng karo wong lanang. Nggih napa mboten? Nggih ta. Srajan to Kanjeng Nabi niku pun dawuh wong rabi ku perlu nek aghdulil basor supaya luweh meremno mripate, gak gampang ketarik, gak gampang kepincut karo wong wedok liya. Wong wedok liya ya gak kepincut karo wong lanang liya. Nggih napa mboten? Tapi kalau tak takon, sampean barang pun rabi niku lho, tambah merem napa tambah mendeli? Nen? Nen? Niki enten napa niki? Nggih ta? Mungkin barang pun dioncei malih, nggih yai, kula niku napa tambah mendeli, tak takokno maneh, kira-kira mendelikmu karo arek-arek sing si SMA, sing si mahasiswa,
karo mendelikmu, karo wong-wong sing bojone wong kira-kira mendelik pundi. Hati-hati niki enten tahapane niki. Kadang-kadang niku wis gak iso ngomong rek. Sungkan kula. Lha niki lek digrayangi. Nggih ta? Tertarik dateng wong lanang, wong wedok padha tertarik. Niku lho dihiasi niki wal banin. Seneng karo anak. Nggih napa mboten? Nek kadang-kadang kadung cemburu karo anak, ojok mana anak bener masih salah dibela. Niki hati-hati kabeh niki. Zuyyina linnas hubbus syahwat. Nggih ta, ngumpul napa mawon, napa dunya napa mawon. Niku lho gawan kula kali panjenengan. Nggih napa mboten? Niki cocok wonten ing dawuhipun Gusti Allah malih wonten Al-Qur'anul Karim dawaken inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtali. Dawuhipun Gusti Allah, aku iku dadekno menungso iku sangka banyu mani. Sing eni banyu mani kala wau mengandung suatu campuran. Gara-gara mengandung suatu campuran iku dawuhipun Gusti Allah tak uji karo kaku awakmu. Campuran nopo kula kali panjenengan? Siji, kecampuran bilai, ujian. Nggih napa mboten? Mboten enten. Wong urip teng donya niku seneng sampurna niku mboten enten. Tambah onok, tambah duwe, tambah nyekel amanat. Nek uang tambah nyekel amanat, tambah duwe tanggung jawab. Nek uang duwe tanggung jawab, kira-kira enak napa mboten? Kalau tak takon sakniki, gak patek soge, gak duwe utang. Soge ake utangi, milih pundi. Bener? Bener? Nggih napa mboten? Pun, mek pun ngeten kula takokno. Ayo wong-wong sing soge-soge niku lho perusahaane gedhe-gedhe niku lho sampean takokno. Napa enten sing mboten nggadah kredit? Nggih? Nggih ta? Sing jeneng wong soge niku wong biyen, mboten enten bayar belakang, mboten enten bayar muka utawa kontan. Koran piro? Gimana pak Beten? Saat ini kini kibeten. Kabe kulo kali sampan ni kuno pasti ngaki ngebon. Ngono ngomong wong soge. Pon gih? Kecampuran nopo? Kecampuran bala. Nomor loro kecampuran hawa. Nomor telu kecampuran syahwat lu niku lo. Niku lo. Oyo kulo kali sampan niku dorong dorong pun campur niku. Ayo begitu toh. Pun nggih, dadi cara ringkes napa sing darakno kula kale panjenengan niku mboten saged paham kaya ngeten niku merga napa? Atine dialing-alingi napa? Merga dihiasi nuruti syahwat. Cara ringkes nopo kula kali sampean niku kalah karo bangsa zahir. Artine mek sampean kali kula niku mek duwe nopo mawon sing bangsa zahir boten ditembusno pemandenge atine dibalekaken dhateng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Lah mek pun koyok ngeten niku kula kali sampean niku kados pundi kepingin mulya napa mboten? Nen? Kepingin mul angsalipun kula kali sampean niku kepingin mulya niku senden teng pundi mulyane niku? Mboten enten wong mboten kepingin mulya niku.
kabeh uang niku kepingin mulya, mulyaning mulya niku napa? Dibarengi diridhoi karo Gusti Allah. Cuma sendene mulya niku lho sing kadang-kadang niku sok kualik. Ngenapa mboten? Sing darakno kula kali sampeyan niku napa? Mboten saged nrimo. Mboten saged mantep dhateng punapa mawon saking ngersanipun Gusti Allah, merga kula kali sampeyan niku pikirane cuma iso senden mulyane, kepingin iso mulya liwat nopo? Liwat senden sing pancen mboten abadi. Senden karo wong. Nggih napa mboten? Napa contone kepingin mulya? Nggih ta? Ana ing napa? Kepemimpinan. Niki kathah napa mboten? Supaya aku dadi ngene, supaya aku iso ngono, aku tak marek karo iku wae. Niki kathah napa mboten? Mumpung iku saiki dadi wong, mongko niku saiki dadi pejabat, awak-awak iki kecangking. Niki napa mboten? Niki lho. Mungkin kadang-kadang oleh dek ini senden kepingin mulia, senden tengkundi, senden melok pengikut. Aku di wong no wong, aku di kiai no wong, murid kuake, pemimpin kuake, cinta pimpin. Nggih napa mboten? Niku disendeni, mboten ditolak nok jerone atine. Kon gak weruh ta? Sopo aku? Lah niki lho. Ngerti ta? Aku iki lha niki disenden perkara kula kalih sampean diwehi mulya karo Gusti Allah liwat napa mawon, monggo mung aja disendeni. Nggih ta? Kadang-kadang niku liwat napa oleh senden dekne mulya, senden mergo duwe dunya. Adigung adigu no senden karo pelungguane, nggih ta? Senden karo kedudukane. Niki kabeh niku napa? Dalan-dalan mulya sing mboten abadi, sing mboten abadi niki. Niki kira-kira kathah napa mboten niki? Nah, niki lho. Jadi senden sing kaya ngeten niku napa? Senden sing mboten genah, mboten kurangan. Kadang-kadang wong pegawe negeri, napa pegawe teng kantor, wis kadung senden karo direktur utamani, wis kadung senden karo pemimpinane, gak sadar. Kadang-kadang pemimpinane niku mungkin pirang tahun niku dipindah, dipecat niku mboten sadar. Pokoke aku tak senden mruno, adikung adikuno, mrono mrene mengkerik karo liyane gak nganggep. Engko barang wis pemimpinane dipindah karo sing atasane, kawit krasa dimusuhi karo kanan kirine. Kira-kira akeh napa mboten? Nen? Ayo, ana sing pegawai kantor napa mboten niku. Hati-hati lho. Nggih. Lho niki napa? Senden sing mboten tep pak. Jadi cara ringkes napa? Kula kali sampean niku kepingin dadi wong sing mul ya, kepingin arep-arep mulya sangka Gusti Allah. Lo liwat nopo, ayo liwat sendenan sing abadi, len sendenan sing langgeng, sing kene sampai besok digawa mati. Kepingin nopo mboten? Senden sing genah niku mek kula angen-angen enten tigang sendenan. Siji senden kelayan Gusti Allah. Yeah. Nomor kali senden liwat nopo? Liwat ngabekti
taat dhateng Gusti Allah. Nomor tiga, senden mulya napa? Senden liwat parek mareki. Dateng sinten kumawon sing wis jelas mulyane ana ing ngersanipun Gusti Allah. Sinten menika senden dateng para wali-walinipun Gusti Allah. Senden dateng sinten kemawon ingkang cinta dicintai dening Gusti Allah. Ugi senden dateng para ibadillahi salihin. Niki ta. Dan kepingin apa mboten? Dan kepingin kula oncek. Nomor setunggal oleh uang iku iso mulya dadi mulya sangka Gusti Allah liwat senden menyang Gusti Allah niku yak napa prakteke? Prakteke nomor setunggal napa ngegungno Gusti Allah. Dan cinta makrifat dateng Gusti Allah. Lajeng napa malih selalu netepi tata krama ingkang sae kelayan Gusti Allah ing dalem keadaan napa kemawon. Ing dalem kewontenan napa kemawon mek pun saged ngeten ayo atine siap ridha nrimo napa kemawon ingkang dipun putus dening Gusti Allah. Carane niku dados pundi? Tunduk. Tunduk teng pundi? Dateng agungipun Gusti Allah. Ya napa kira-kira? Sampun napa dereng? Nen? Mek sampean temen-temen kepingin mulya langsung liwat dateng Gusti Allah liwat cinta makrifat ngegungaken nggih sae tatakramanipun dateng Gusti Allah lajeng nrimo tunduk ridha dateng hukumipun Gusti Allah kira-kira sampun napa dereng? Nen? Dereng. Angsalipun dereng niku merga napa? Merga amrat. Nggih napa mboten? Abot napa mboten? Nen? Abot. Oleh sampean kali kula niku pancen temen-temen abot napa pancen merga mboten eling? Nen? Nen? Nggih padha karo wong lho. Wong niku enggak ada niat sae niku, wong niat sae niku abot napa mergo mboten eling? Nen? Sing kathah niku sakyektosipun mboten amrat. Ala wong cuma ngrentek titik mawon, ya Allah. Mugi-mugi kula mau tindak dhateng pengaosan niku, ya Allah. Panjenengan paringi manah kebikak ikhlas dumateng panjenengan, ya Allah. Ngeten niku abot napa mboten eling? Nen? Sing leres iku mboten mboten eling, aja ngarani abot lho. Abot niku mek ngengkoli becak niku abot.
Nggih ta nyunggi napa mawon niku amrat. Nek ngeten niku babakan ati niku mboten enten, istilah abot niku mboten enten. Sing jenenge abot niku khusyuk niku amrat napa mboten? Mboten amrat, mboten. Gak eling. Mek kronteke ati niku mboten enten, sing abot niku sing enten niku mergo mboten e. Ayo nggih napa mboten? Ayo ngomong. Niki lho kadang-kadang niku mboten paham niki. Lho gara-gara setan nglebetaken pemahaman kados ngeten niku lho, kula kali sampean niku napa? Seakan-akan amaliyae para wali niku seakan-akan sesuatu yang tidak mungkin. Nggih napa mboten? Wis gak mungkin iki aku iso nglakoni ngono. Telakon ngono kula wong biyen-biyen ta. Iku lak wali-wali biyen kaya wong saiki gak mungkin. Lho niku lho ditutup-tutupi dhewe. Pun nggih. Dadi cara ringkes napa? Lelakon ati niku sakyektosipun boten amrat, namung manah menika kathah boten iling, boten inget. Oleh kula mboten eling niku merga napa? Merga sik durung iso temen ditemen. Nggih napa mboten? Ayo ngomong. Ben? Ya, kados ingkang sampun kawula aturaken, kula kali sampean kepingin mulya liwat langsung dateng Gusti Allah. Praktekke kudu cinta makrifat ngegungaken tata krama nggih ta lajeng rida tunduk dhateng hukume Allah amrat napa mboten mboten amrat napa kula kok mboten amrat nggih kula kok mboten mestani amrat mergo praktek-praktek kaya ngeten niku napa kudu dijogo sak walike. Mek cara wong tarekat niku ndawuhaken subhanalladzi ja'alal asya'a fi abdadiha, maha suci Allah, gak mampu pikiranku, gak mampu ilmuku, napa apa wae iku didadekno ana ing sak walike. Mek wong niku kepingin dadi wong mulya, ayo ngrasoki no. Mek wong niku kepingin dadi wong alim, ayo ngrasa bodoh. Mek wong iku ngrasa kepingin napa? Kepingin dadi ahli swarga, akono no awake sik durung iso apa-apa, sik nuruti lakone ahli neraka. Sak walike mawon napa walike niku walike pingin mulya wonten ing ngersanipun Gusti Allah, ayo ngrasa ina, ngrasa pecah atine, ngrasa fakir atine, terus tawadhu andhap asor karo sapa wae. Lho niat rasa sing kaya ngeten niku abot napa merga mboten eling? Abot napa mboten eling? Lah wong pinter ngeten. Pun ya. Pun. Dadi cara ringkes kula kali sampean niku mboten repot-repot. Nggih ta? Ayo ngrasoki no, ngrasa pecah atine, ngrasa fikir, nggih ta? Ngrasa napa tawadhu dhateng sinten kemawon. Pun kula takokno. Sampeyan kepingin mulya dipun mulyakaken dening Gusti Allah napa mboten? Kepi? Kira-kira mek sampean niku kepingin wong niku babakan pituduh. Mek pun babakan pituduh niku mesti enten sing nuduhaken. Nggih napa mboten? Lah wong sing masalah nuduhaken niku berarti wonten ingkang nun tun. Nggih napa mboten? Kira-kira kula kali sampean dipun takokno. Mek pancen kepingin oleh pituduh, kula kali sampean teng mriki niku lho kepingin melok sinten kira-kira?
Dan kepingin dituntun sinten? Nen? Olah napa sampean nyebut kula mboten waras sampean. Wong kula nyebut kula dhewe kali sampean kok. Nen? Ayo. Dadi cara ringkes kula kali sampean niku napa? Kepingin diparingi pitutuh karo Gusti Allah. Pitutuh niku mboten hasil mek mboten enten ingkang nuduhaken. Nggih napa mboten? Mboten ilmu mboten. Nggih ta? Mboten ilmu teng kitab-kitab mboten cukup niku. Nggih, kudu enten tiyangi. Napa kula kali sampean iso rukuk sujud niku mergo melok Quran. Mboten enten jelasi Quran niku zuhur pinten rakaat, maghrib pinten rakaat. Mboten enten sing nuduhno cara rukuk sujud sembahyang rakaat barang niku Rasulullah. Rasulullah mesti enten. Nggih ta? Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta al-siratal ladzina ana wonge. Nggih ta? Jadi cara ringkes kula kali panjenengan niku napa? Kepingin ngayom, kepingin napa nderek wonten ing sak ngandhapipun payungipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an. Nggih napa mboten? Saestu sampean kali kula niku kali Kanjeng Syekh niku lho nek kula takokno. Sampean niku cinta nopo percaya nopo nderek nopo murid kira-kira. Sampean pilih. Minangka murid pengikut nggih napa cinta napa percaya oke ayo oke oke ta kok bingung itu apa sih. Nen? Geta. Menawi murid nggih. Tentu percaya, tentu cinta, tentu nderek. Nggih napa mboten? Mek percaya napa malih murid? Nggih tak cinta mawon sik dereng tentu wong percaya tok kok. Nggih napa mboten? Lah mek nderek pengikut niku melok tapi arang kading. Sampean pilih, sampean murid nopo percaya, nopo nderek, nopo cinta. Ayo anak-anak. Nen, cepat dipasangin panas. Tuh, dipasangin dekat. Oke, ya napa? Nen? Pun nggih? Jadi mek cinta niku napa? Nggih ta, dereng tentu. Derek temen niku. Mek sing derek temen niku napa kudune niku mo? Bun, sampean yak napa milih pundi? Ayo anak-anak, ayo. Satu, dua, tiga, ayo apa? Noh pinter ngono lho. Nggih ta. Dan jadi cara ringkes kula kali panjenengan niku minangka napa mo mur senajan to
duduk murid sodik, nopo malih murid sidik, tapi tetep nopo kelebumu. Nggih napa mboten? Saestu mek murid niku tentu percaya, tentu cinta, tentu nderek. Nggih napa mboten? Nderek napa mboten? Saestu dawuhipun Kanjeng Syekh Abdul Ghadir Al-Jailani radhiyallahu an paring dawuh, ataitul abwaba kullaha fawajadtu alaiha zdihaman faataitu baba dhulli wal inkisar fawajadtuhu khalian fadakhaltu minhu wa qultu halummu ila rabbikum. Dawipun Kanjeng Syekh, aku iku mek wis kadung karep temen menyang Gusti Allah, kabeh dalan tak leboni karo aku, kabeh lawang tak liwati karo aku. Tapi kenyataan lawang kanggo iso nyambung menyang ngersanipun Gusti Allah iku wis karo wong biyen-biyen. Aku tuman gawa ilmuku, iki lho aku dadi wong alim, aku sik ngrasa kalah karo wong biyen. Gawa ibadahku menyang Gusti Allah, iku lho aku jago ibadah, jago poso, 40 tahun luwe aku wudhu sembahyang isya sampai subuh gak batal, sik tetep aku kalah karo wong biyen. Lah niki lho. Kita bondoku kabeh tak gawa menyang ngersanipun Gusti Allah, kabeh aku ngrasa karo wong biyen. Tibane ana sing lawang siji kosong, oblong-oblong, sing gampang cepet tak leboni menyang Gusti Allah. Dalan nopo Kanjeng Syekh? Dalan ngrasa ina, ngrasa atine pecah, fakir menyang Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nen? Ngaku. Lajeng panjenengan dos pundi Kanjeng Syekh? Aku mlebu tok saka kono. Mek panjen kon kabeh ngrasa dadi wong sing melok aku minangka muridku, halummu ila rabbikum. Daipun Kanjeng Syekh, ayo mrene tak dodokno karo pangeranku. Lang pangeranmu liwat tok iki. Kula tak takon. Saman kali kula niku lho, mek pun saben mari sembahyang niku wiritan napa mboten? Nen? Sing sampean wiriti niku napa sih sing pertama kali niku? Nen? Napa? Nen? Enggak diangen-angen. Sampeyan niku wiritan apa maca wiritan? Nen? Sampeyan dilok kula kalih sampeyan niku lho wis mari madhep menyang Gusti Allah, pun ngleksanakaken perintahipun Gusti Allah, sampeyan pirsani tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita saben mari sembahyang sing diwaca pertama kali niku astagfirullahal ngeroso kurang, ngeroso ino, ngeroso salah. Napa wiritan liyane niku? Sadurunge cobi saman angen-angen, kok gak sempat diangen-angen sih? Wis pirang tahun oleh sembahyang karo wiritan. Nen? Boten nenten sing duduk nang ngaku-ngaku. Ya Allah, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, kula pun sembahyang ya Allah, kula pun zikir ya Allah. Nggih ta? Sampun ya Allah. Saman tampi nggih ya Allah nggih. Boten nenten niku ditangi
ngisi astagfirullahaladzim. Sampean sepuro sembahyang kula ya Allah, mocoe mboten genah ya Allah, gerak-gerik rukuk sujude nateke sik dereng mapan ya Allah, pikirane ngalor ngidul ya Allah, atine tambah mboten jenjem ya Allah, astagfirullahaladzim. Nggih napa mboten? Nggih pancen ngeten niku wingin-winginane. Nah. Niki lho. Wah, wong sembahyang gak entos. Kita ngono ujug-ujug pengin dadi wali. Sembayange sik kawit ngerti. Niki lho. Kita mugi-mugi ketampi dening Gusti Allah. Mugi-mugi ketampi. Kita ayo nggih dicoba nggih mungkin dalu bismillah nggih mugi-mugi iso nyengeni nangisi atine dhewe, muga-muga diparingi susah. Kok anyep. Kira-kira kula niku sampean enggak ada percaya mek kula niku ndongakno elek kali sampean. Percaya napa mboten? Nggih ta? Mboten percaya? Nggih, cobi sampean amini, muga-muga diparingi susah. Wong pinter ngono. Artine susah niku napa? Nyusahi atine dhewe. Ya apa sih kek sik durung iso-iso nang pangeran. Gena apa mboten? Muga-muga susah. Amin. Oh. Eh soro rek. Pun nggih, lho niki lho. Niki. Nggih. Setunggalipun al-Imam Sayyiduna Syekh Ahmad Ar-Rifa'i radhiyallahu anhu, sahibu tariqatir rifa'iyah, nati dawuh, salaktu kullat turukil musilah, fama ra'aitu aqraba wala ashala wala aslah min al-iftiqar wadh-dhull wal-inkisar. Ngantos paring dawuh, kabeh dalan menyang Gusti Allah sing iso nyampekno menyang ngersanipun Gusti Allah iku wis tak lakoni kabeh. Tapi ana ing jerone atiku tak rasak-rasak no gak ono dalan sing luweh parek, dalan sing luweh gampang, dalan sing luweh pantes karo kenyataane menungsoku tinimbang dalan ngeroso ino, ngeroso pecah, ngeroso fet, wis iku sing cocok. Pun nggih kula baleni rasa kaya ngeten niku mboten abot, sing kathah niku merga mboten eling. Nggih napa mboten? Kepingin eling napa mboten? Saestu. Mek kepingin eling telung perkara sampean lakoni. Siji, tu'adzim amrallah, ngegungno dhateng perintahipun Gusti Allah. Pun saged napa mboten sampean niku sanget nggatosaken perintahipun Allah. Nen? Aja dawa-dawa, siji dhisik. Perintah Allah, syariatipun Allah niku kata liwat siji dhisik, liwat sembahyang mawon pun
Nate kula kali sampean niku kepikiran sembahyang. Ajeta. Mek wong niku nganggep gedhe urusan niku kira-kira kepikiran napa mboten? Nggih? Mek enten napa-napa sing ngandhet ana jerone atine dadi gak enake, mek sampe ana apa-apa, kira-kira kepikiran napa mboten? Sampean kali kula napa nate mikiri sembahyang? Ageta. Nen? Nate napa mboten? Nate sampean kali kula niku angen-angen sembahyang napa malih rindu kali sembahyang? Cek suwene ya zuhur iku aku kok kepingin iso ngrungokno azan. Nate. Ageta. Rasakno arep-arep, rasakno rindu. Wong krungu azan mawon disengeni kaget. Bocah cepet te. Nggih napa mboten? Dipaido azan niku dipaido. Ing nangka mek cara dawuh-dawuh teng Quran iki apa teng hadis niku pun jelas. Mek awakmu krungu azan apa maneh nglakoni apa wae masih maca Quran. Azan niku qorimu ahdin min indillah. Sik parek kawit teko sangka ngersanipun Allah. Senajan Quran iku tinggalen rungokno azan iku. Nggih napa mboten? Ojo maneh azan, ojo maneh ngrungokno dawuhe para wali-waline Gusti Allah. Wong enten udan mawon sing rupa banyu rahmati Allah, wa yusannul buruz ilai disunnatno ndangak nrimo udan. Iku udan rahmat sing sok rupa banyu niku. Napa malih sakniki sing rupa dawuh sangka Gusti Allah liwat azan. Napa malih sing miring dawuh para ulama, para ibadillahis sholihin min auliyaillah. Coba tak diangen-angen. Nen? Nggih. Pun ya napa? Gitu. Kadang-kadang niku napa Quran iso mandeg ngrungokno azan. Rokoke gak mandeg. Nggih napa mboten? Nggih ta? Dahare mboten mandeg kadang-kadang niku lho mek pun undangan khol. Nggih ta? Sak para kiyaine, para ustate. Nggih ta, barang pun mantung undangan khol dipun paringi pinarak kaliyan sahibul bait. Wekdal dahar mireng azan gak mandeg mangane niku. Nggih ta? Pun mboten utak-utik hukum. Nggih ta, utak-utik rasa yati mawon netepi tata krama teng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Pun yak napa kira-kira? Sing nomor setunggal niku napa ngegungno perintahe Allah, mek gak iso sembayange paling mboten niku napa? Ayo rupa azan. Jawabe azan niku lho. Kita malah mek teng dilok kula dilok teng Syarhul Ainiyah. Kita mek manah mek mripat kula kali panjenengan niku kepingin padang. Nggih ta, sing rada trahum niku kepingin napa? Kepingin rada terang napa malih atine. Sampai wonten para sadatuna wa habaibunal alawiyun, para aulia illah. Nggih ta, mek pun mireng dhateng azan arupi asyhadu anna muhammadar rasulullah dicekel jempolan lurune niku dipun parekaken dhateng lisanipun.
Jawabi marhaban bihabibi wa qurrati aini Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Terus diiringi maca selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajmain. Disebel jempolan ini ku diusapno teng mripat. Jadi kita disebul malih diusapno teng ati di samping supaya mripate niku saged terang, mboten gampang kena penyakit. Napa malih sampai penyakit wuto beleken atine supaya terang barokahe napa Kanjeng Nabi. Lho niki lho sampean ngeten dadi mek pun mireng asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, marhaban bihabibi wa qurrati aini sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Terus maca selawat disebulno teng jempolane ping telu, terus diusapno dateng mri. Nah, pun nggih mugi-mugi saged ngelampahi. Pun nate napa dereng. Mangkane ngantukan. Nggih, wis ya. Pun. Niki lho, nomor setunggal napa? Ayo ngegungno perintahe Allah. Pun paling boten liwat azan dhisik. Kangen notare jam 11 niku sama arep-arep kok sik suwene ya, kok sik durung azan-azan, kok durung manjing-manjing ngeten lho. Nate napa mboten? Nggih? Nggih? Kadang-kadang niku nate tapi mergo napa diurupi urusan liya. Aku kepengin sembang dhuwur, gak sembang-sembang ya apa ana urusan liya ya apa iki? Lho niki lho. Pun nggih, sing nomor kalih mek kepingin duwe ati sing koyok ngono mau ngrasa ina, ngrasa fakir, pecah atine, napa watak tadi bi sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo nderek sunnate Kanjeng Nabi. Kata yai sunate Kanjeng Nabi ojo ake-ake, diliwati titik wae pokoke iso nemeni. Liwat nopo? Liwat sembahyang qobliyah ba'di. Pun istiqomah nopo dereng? Ya apa sih? Hah? Kadang-kadang mek pidato, kadang-kadang mek kadung semangat. Marilah kita tegakkan syariatullah. Marilah kita junjung, kita tinggikan kalimatul ulia, langkah-langkah, jejak-jejak Rasulullah. Waktu mek pidato, tibane barang sembahyang fardu, gak cuman sembahyang qobliyah ba'diyah. Wong sing koyok ngeten niku napa? Blegedes. Ben mboten usah Jawa-Jawa, Mbah. Yen ana mboten. Nggih, qobliyah ba'diyah sik durung istiqomah. Pun nomor pinten? Nomor 3, mek uang niku kepingin duwe rasa ino atine, ngrasa pecah, ngrasa fakir menyang Gusti Allah ing dalem ngadepi napa mawon, wa tashfaq ala khalqillah taala, sing welas karo sapa wae. Kira-kira telu niku sing paling angel niku napa? Negono perintahe Allah, nderek sunate Kanjeng Nabi, welas karo wong. Kira-kira sing paling abot niku sing pundi? Nen? Sampeyan jawab.
sing amrat niku wel. Kok sampean niku ngomong welas niku amrat? Nopo pancen abot, nopo pancen sampean niku mboten tanggap. Nen? Oleh sampean ngarep nganggep abot niku nopo sih? Welas niku dos pundi sih? Nopo kudu wewe, nopo kudu paring, nopo kudu nulungi, mboten niku. Enten malih senajan mboten niku nopo, saben dilo uang nopo didungakno teng Gusti Allah saken nggih ya Allah. Wis kon niku ya kaya ngeten ya Allah, tiyang niki ya Allah. Pun tak mugi-mugi ya Allah panjenengan paringi jembar sedayanipun. Sampeyan gelek ndongakno wong-wong nang pinggir dalan sing mboten kenal-kenal. Nen? Sampeyan kali kula niku sik kenek penyakit timbal balik mawon. Nek diapii wong kawit ngapii. Nggih napa mboten? Nek dieleki wong gak iso nahan pengin bales, paling titik ngruneng. Nggih napa mboten? Sik dorong kula kali sampean niku, sik hitung-hitungan mawon. Mangkane nek pun ngeten iku kula kali sampeyan sik durung iso sampurna duwe akhlakul kari mboten saged. Wong sik itung-itungan sik enten napa niku? Sik enten matematika niku. Pun nggih. Kula baleni malih kula kali sampeyan niku napa? Kados pengakuan panjenengan kali kula kala wau napa? Kepingin jadi nopo murite kanjeng syekh. Nggih napa mboten? Liwat nopo? Liwat zikir derek ngayom wonten sak ngandhapipun zikir torocotipun kanjeng syekh. Pun zikir nopo derek? Nen? Aketa. Wau sampean niku ngake dadi murite Kanjeng Syekh. Nek wis dadi murite Kanjeng Syekh liwat nopo? Liwat nderek torekote. Torekote Kanjeng Syekh enten dikire sampean kali kula niku pun dikir nopo dereng. Age ta. Sama niku kok wedi mawon. Sing kadane kula niku ngamukan, kok mboten ngamukan. Nggih ta? Nggih? Pun zikir napa dereng? Bingung kula niku. Coba wedok-wedok dhisik. Sampeyan ngaku murid e Kanjeng Syekh napa mboten? Tandane sampeyan ngaku murid anake Kanjeng Syekh, sampeyan liwat baiat napa mboten? Wujude beat niku enten tanggung jawab nopo? Cara lelakon kudu nglakoni pun nglakoni zikir nopo mboten? Pun lanang sakniki sampean pun zikir nopo mboten? Sam pun alhamdulillah sampean kula niku pun kir artosipun wis nandur. Nggih napa mboten? Wong nandur niku kepingin nguwah napa mboten? Nen? Nandure wis sakniki kula takokno, wis nguwah napa dereng? Ya Allah. Nen? Iki lho. Kepingin nguwah napa mboten? Kepingin nguwah. Saestu
Mek sampean kali kula niku ing dalem ngayom sak ngandhapipun thariqah qadiriyah wan naqsyabandiyah menika kepingin nguwa. Nguwa mboten nguwa niku napa? Sampean kali kula piyambak sing ngerti niku. Napa uwae siji sakhawatun nufus diparingi welas atine. Nomor loro wasalamatus sudur selamat atine. Ojo mane musuhi wong, apa mane ngilokno wong, ngrentek elek karo wong mawon mboten sempat. Nomor tiga, wa husnul khuluq ma'a kulli makhluk, apik tata kramane karo sapa wae. Ben tiga-tiga uwae tarekat zikir tarekat niku kira-kira sampean niku pun gadah napa mboten? Nggih. Mosok sih kok jawabane niku dereng. Pun pinten tahun umur sampean kali kula? Sampean mboten nate welas? Agi tak jawaben. Sampean mboten nate welas? Lah nggih wong mati ngeten lho. Sampean napa mboten nate slamet atine? Nah. Heh, nggih napa mboten? Napa sampean mboten nate mboten gadah tata krama kali sinten mawon? Nen tetep ugi na enten mawon. Cuma napa nggih akhlaki akhlak niku tetep napa kepingin ngasilno telung perkara. Nggih, kepingin iso welas, kepingin slamet atine, kepingin duwe tata krama karo sapa wae, ayo dijukuk kuncine. Napa kuncine niku? Syuhudun nafsi ala nafsi wal kamal ala ghairi. Dilok wong liya luweh mulya tinimbang awake dhewe, dilok awake dhewe luweh ina tinimbang wong li. Ya. Ben niki termasuk napa? Termasuk pertama kali waline Gusti Allah dipun lindungi dening Gusti Allah. Liwat napa perlindungan Allah dhateng waline Allah ingkang pertama kali? Inggih menika atine gak ngaku-ngaku. Niku dhisik. Mek uang niku ngaku-ngaku, ojo mana salah pengakune. Bener rosisan dekne ing dalam ngaku-ngaku, iku ndudukno atine sik durung kebuka oleh pituduh dening Gusti Allah. Ben lah mek sing diakoni mau sampe nyangkut ngaku dekne iso kasyaf. Kebuka atine dekne sampe ngaku-ngaku oleh rahasia sangka Gusti Allah, weruh rahasiane sapa wae, apa maneh sampe ngaku-ngaku dadi wali, dadi guru, boten enten malih ancamanipun Gusti Allah, dikuwatirno besok mati gak nggawa i. Lho ngeten iki lho urutane niku. Ben? Ya napa kira-kira? Ben? Niku lho, mek diangenaken niku napa? Kuncine napa mawon aja ngaku-ngaku. Pun cara ringkes. Tujuan sampean kali kula urip teng donya niku napa sih? Ing dalemnya depi urip. Nen?
ngalor ngidul ngetan ngulon ati kula kali panjenengan niku kepingin napa sih? Ayo lagi. Apa Pak Tri pingin napa? Dan selamat. Selamat itu apa sih? Atos apa empuk? Nen? Nen? Udah angel. Ben, ayo. Saman kepingin apa? Nen? Dibekto teng pangeran. Ini kulak daging mentah kabeh. Sinten wong kudu mangan daging mentah niku, kabeh wong kepingin selamat, kepingin digawa teng pangeran, kepingin iso ngene, kepingin iso ngono. Tapi kuncine kunci niku sampean ngadepi urip niku kepingin napa sih? Ake ibadahe, ake dosane, nggih ta? Napa sampean niku sugih napa melarat, napa mawon pun kewontenan sampean. Sing sampean kepingin niku kepingin napa? Mek suge kepingin napa, mek melarat kepingin napa, mek waktu ibadah ya kepingin dadi apa, mek waktu nglakoni dosa ya kepingin iso ya apa? Coba. Ayo. Ridho. Napa omong Jawa napa ridho niku? Dan apa? Kok tak takok no? Sampan kepingin ridho apa mboten? Dan kepingin diridhoi Gusti Allah apa mboten? Mek kira-kira Allah Ta'ala niku ridho sampean melarat, turun sampean. Saestu, ayo tak dungak no melarat karo aku. Nen? Nggih ta? Niki kadang-kadang kathah wong sing mboten anu saged ngomong niki wong Jawa gak iso ngomong Jawa. Saman kawe kula niku aja munjuk-munjuk, kepingin ridho ya Allah, kepingin anu mboten ngeten ya Allah, anu kula niku yai kepingin saged ridho, ngeten lah. Artine saged ridho niku napa? Saged siap ngadepi napa mawon saking Gusti Allah. Mek pancen niku ibadah mboten ngaku-ngaku, mek pancen niku rupi ujian mboten nulak. Nggih ta? Mboten kok mboten piyambakipun menentang mboten lho nggih tenan mesti pingin saged ridho. Duh, buatan kok sing penting pokok diri doi Allah. Saya pancenan cuma bobote awak sing gak kuat. Gini apa buatan? Ayo, kepingin apa sana? Nen? Ben? Ben, tit? Tit? Tit napa tut? Nen? Puntah. Sampan telek no sinten mawon pun. Gita. Sinten mawon teng pundi mawon lenggahipun tiyang niku. Wong tiyang niku nggih cuma enten sekawan mawon kok. Mek mboten ibadah lakoni maksiat. Mek mboten seneng susah. Nggih napa mboten? Pun cuma papat tok. Diwalak-walik kula kali sampean niku dinapak-napakaken cuma kepingin siji tok. Kepingin duwe ati sing tentrem. Kepingin jeng sampean takokno bojo sampean. Dik. Mek biyen bojomu sik durung duwe sepeda motor, gelekno omah. Barang duwe sepeda motor, gelek metu. Kira-kira sampean minangka bojo niku seneng napa mboten kali bojo sampean sing koyo ngene.
Mele pun di, mele mboten duwe sepeda motor napa nuwe mboten gadah sepeda motor tapi sobono omah. Nggih. Takokno. Nggih ta? Kepingin sing mek ana wong gak kepingin tentrem niku lali sangkingan. Nek ana wong kenaan ngluyur ngalor ngidul, seneng-seneng nonton bioskop, seneng-seneng mriko-mriko dintek-entekno keliling dunya, mergo dekne duwe dunya, saking lali niku. Mek dieling-elingno temen. Nggih ta? Sik tetep kepingin tentrem teng oh. Ayo sampean takokno lah. Tepake lali niku. Ayo lunga yuk. Andu yuk, ayo nang Malang yuk, ayo nglencer yuk. Alah, tepake lali. Napa tandane kula niku tepake lali? Mboten enten wong lunga niku seneng 100% niku mboten enten. Mek wong biyen nggih, lunga niku lunga temen. Wong sakniki niku mboten enten wong lunga nglencer niku. Kawet oleh 5 kilo pun kepikiran. Ana sing ketinggalan, ana sing kari, urusan niku teko mawon. Gimana pembetul? Palingnya paling nak si dong lencer, nak corwati ni ditarin temen. Kon kok lu ngosi? Gak enak kok rasanya aku gak pernah ngajak bojo lu kepokso. Gimana pembetul? Gak enak kok modeliku gak ngajak are-are anak-anak. Mbok enten mawon, no jang bojo ilah. Gita. Coba tak takon sak niki enten nglencer napa mboten? Mboten enten wong nglencer sak estu niku. Nek padha dipilih ayo ten. Kepingin tentrem napa mboten? Sak estu. Sampeyan tentrem-tentrem niku mek pun dicintai Gusti Allah. Saged tepangge layan Gusti Allah. Sampeyan kepingin jadi wali napa mboten? Agita lah, ditaren kok. Wong ditari kok. Ngono iki lho. Kepingin jadi wali napa mboten? Eh wedok. Kepingin jadi wali wedok napa mboten? Adoh guyune rek. Walah, untune bogang. Ayo wali anu wong wedok kepingin jadi wali wedok napa mboten? Sing kompak ngeten lho, kepingin napa mboten? Pingin. Coba. Eh wong lanang. Sing gak patek lanang. Nggih ta. Kepingin jadi wali lanang napa mboten? Kepi saestu kira-kira mek sampean dikongkon milih dadi wali soge napa kepingin dadi wali melarat. Nen? Darene lan kanca lanang kepingin dadi wali soge, sing wedok dan ugi kepingin jadi wali wedok so jadi coro ringkes kula kali sampean niku kepingin jadi wali tapi melok karepe dhewe. Nggih napa mboten? Nah, mangkane gak dadi-dadi. Oh, jadi wali kepingin enak itu. Ya niki lho. Pun gak ngomong dadi wali. Wis. Apa? Wong wali kepengin enak tok. Ngene. Ngeten lho kaya sampean iku mek pun cinta kari pacar sampean. Oleh cinta niku sampean nggawa yakin, nggawa mantep. Apa artinya hidup tanpa si dia? Gombal. Nggih ta? Diiringi rasa rindu
Terus sampean yakin mantep nek aku ambil dekne teman-teman bahagia. Kira-kira mek santan niku dikongkon napa-napa kali pacar sampean. Napa sampean niku pele-pele? Mbak? Dikongkon nyapu, digenakno sak porsine kok. Ngene apa mboten? Ya apa supaya makin dicintai karo pacare karo bakal moro tu? Mboten enten. Lah sampean saniki pele-pele. Ben aja dadi wali kangelan. Mek pun dadi wali pun sampean pun salah pele, sakniki kula pelekno malih. Sampean kepingin dadi calon wali napa mboten? Nggih? Sembura. Ya, tak takokno saiki. Dadi wali keberatan, kepingin dadi calon wali napa mboten? Saestu tip. Iyalah. Kepingin nggih? Ing riki kawula badhe ngaturaken setunggalipun hadis. Riwayat Imam Hakim At-Tirmidzi. Riwayat Imam Tabrani fil Kabir wal Hakim wal Baihaqi wa Abu Ya'la wa Ibn Asakir radhiyallahu anhum. Ala ikhtilafil alfaz wa taqarubil ma'na. Saking sahabat Abu Darda radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh, innal anbiya kanu autadan fil ard. Innal anbiya kanu autadal ard. Falamman qata'atin nubuwah abdalallahu ta'ala makanahum qawman min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yuqalu lahum abdal. Ringkesipun dawuh, mergo dunya iku sak durunge keturunan para nabi iku wis dirusak karo bangsa jin, karo bangsa ifrit. Akhire diturunno para nabi-nabi sak perlu napa dadi pakune, dadi patoke dunya kanggo tentreme ahlu dunya. Ngene apa mboten? Tapi barang para nabi niku sampun kenabian niku sampun putus, dipun putus kelayan wafatipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sing nerusno gawe tentreme umat niku dipun pundhut saking umatipun Rasulullah sing kajuluk wali abdal. Pun kita jadi mirsani menika dawuh, sing jeneng para wali, sing jeneng para ulama iku mek wis epas, epase napa gawe tentreme umat. Ngene apa mboten? Mangkane teng Al-Qur'anul Karim dipun dawuhaken napa nika, innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Sing duwe rasa wedi menyang Gusti Allah, mboten sing duwe ilmu, mboten
sing duwe rasa wedi menyang Gusti Allah yaiku uwong-uwong sing wis pancen dadi kawulanipun Gusti Allah. Uwong-uwong sapa iku? Ya ulamae Gusti Allah. Dadi nek ulama-ulama niku wis dadi kawulanipun Allah didasari rasa wedi menyang Gusti Allah, jelas ing dalem ngadepi umat niku gawe gawa sifat tentrem. Pun niku mek dene ngakoni al ulama warasatul anbiya. Kita napa sih bedane kiai ulama kari cendekiawan niku napa sih? Oke. Ayo sapa sing bisa jawab? Dan napa bedane kiai-kiai sing alim-alim dibandingno karo cendekiawan kali intelektual napa intelektual? Nen? Bedane niku namung siji mawon. Mek para cendekiawan, mek cara intelektual niku napa? Ilmu-ilmu gampang digawe angel. Nggih napa mboten? Nggih ta, mempunyai suatu pandangan anu-anu rumus niki niku anu istilahan diangel-angel dengengno wong. Engko jarene mek gak njukuk sing angel-angel, modele gak ketok pintere, modele gak menemukan sesuatu yang baru. Apa ngakumu jadid kabeh. Tapi mek kiai niku mboten, sing angel-angel digawe gampang. Napa kok ngeten? Nggon? Mergo kiai-kiai niku napa? Kok mboten sing angel-angel digawe angel digawe gampang? Mergo kedudukane kiai niku nuntun endi sing dadi isoe, endi sing dadi mampune dienggo berangkat menyang Gusti Allah. Gawe apa me ilmu aneh-aneh, wawasan dukur-dukur gak kepangan. Nek teng pangeran lho. Ngerti? Mek masalah iptek, gimonggo mawon. Mek masalah-masalah ilmu teknologi, silahkan sing angel-angel. Mek jinggo ngadepi pati, ojo sing angel-angel re. Kapan mangan nih ngomong bumbu tok? Gimana apa itu? Lalu kalo uang sing ngomongnya itu gak eling mati nih bu. Gitu, cek dorong eling, nah awak iluwe lang cepet mangan nih bu, mboten eling nih bu. Lamek pun ngeten terus pundi cocok dai pun Sayyiduna Ali radhiyallahu an qalilun minat taufik khairun min kasirin minal akli wal ilm. Titik tapi berangkat oleh taufik hidayah sangka Gusti Allah luwe apik luwe mulya tinimbang akeh akale akeh ilmune tapi gak berangkat. Ngomong metentang-metentang ngadepi seminar kongres digantengi ejase ditoto dasine digenakno barang tepake sembahyang nang pangeran kaosan oblong niki kathah napa mboten? Nen? Wong karo pangeran ae durung iso ngadepi wong misana. Niki lho kadang-kadang niku sing kula dilok-dilok niku. Nggih napa mboten? Ape nyampekno dawuhe Allah, ape nyampekno dawuhe Rasulullah, sing kepingin dadi pitutur, sing pingin dadi hidayah kebukae ati untuk pemirsa. Nggih ta?
wonten ing TV-TV. Nrimo dawuh Allah mbek Rasulullah mawon pun mboten ditata krama. Napa malah dadi lebih tuduh menyang Gusti Allah. Niki mek pun nerangno babakan ilmune Allah niku mboten cukup cuma ngelih ilmu memberi pengetahuan mboten. Quran niku 30 juz niku sing luwih akeh niku isi cerita. Perlu nih supaya iso nurut, iso manut, dadek no pitutur. Gaya apa me ilmu cuma kanggo piweruh tok. Tapi kenyataan ini gak dadek no padani hati. Dimulai saking pundi, sing nyampe no, sing nerimo ilmu ning Allah. Bentuk qolallahu, qolallahu. Sing nerimo sangka Rasulullah, sing berbentuk hadis-hadis. Ngeten niku ditotok romoi diisi awake menyang Gusti Allah, menyang Rasulullah niku. Nggih napa mboten? Mangkane akhire ilmune cuma ndadekno pitut, cuma ndadekno napa? Cuma ndadekno pengetahuan, cuma ndadekno ilmu pendidikan, tapi kenyataane gak menghasilkan suatu didikan. Gak ndadekno tambah manut, gak ndadekno tambah nurut, tambah napa? Tambah ndadekno nglawan. Nggih napa mboten? Ayo, sapa sing sok ngomong iki ayo. Nen, mek pun uang niku kena penyakit ngelawan. Saman dilok tengahi pun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma dalla qawmun ba'dahu dan kanu alaih illa utul jadal. Sopo wae ojo mana cuma duwe ilmu tok. Berangkat no ilmumu, oleh no pitodo ilmumu yang Gusti Allah. Iso maju menyang Gusti Allah. Mek atimu gampang berontak, mek atimu gampang padu, mek atimu gampang gak terima karo pituture wong liya. Senajan kon pinter berangkat tenang pangeran, duduk nopo niku wong sing kesasar besok nopo Gusti Allah. Iki lho kadang-kadang niku. Ben? Kita mengawai dewe gak ditoto kromoi menyang Gusti Allah, menyang Rasulullah. Waktu nyampe no dawe Allah, dawe Rasulullah, kok kepingin ditoto kromoi karo wong. Kita mek derek dawe pun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nopo adabani Allah fa ahsana ta'dibi. Lho niku lho, aku ku didedek diuruk tata krama karo Gusti Allah. Fa ahsana ta'dibi, dijawab karo Kanjeng Nabi. Teman-teman dadi bagus, dadi mulya, dadi sampurna didikane Allah menyang aku. Napa buktine Kanjeng Nabi? Buktine yo tak buktekno iku lho. Aku dadi uswatun hasanah. Niki kadang-kadang niku lali. Sing menonjol Kanjeng Nabi niku mboten kok enten wong ngomong Kanjeng Nabi ku alim, Kanjeng Nabi niku wong makrifat, mboten disebut-sebut niku wis kliwat. Kanjeng Nabi minangka napa? Minangka pemimpin besar, sing didelok niku mboten elmune wis kliwat, sing didelok niku napa? Uswatun hasanah. Wong modele wae nrimo ilmune Allah, nrimo ilmune Kanjeng Nabi, disampaikno nang umat bi ghairi adabin, gak duwe tata krama kok dadekno pitutuh. Nek dadekno pinter mungkin. Niki kinten-kinten kathah napa mboten niki? Ayo digrayangi. Nggih ta? Hadis-hadis sampai diarani iki hadis dhaif, iki hadis lemah. Kadang-kadang niku dudu hadis sing dhaif niku uwonge sing dhaif. Napa dhaife? Dhaife gak netepi tata krama. Tata krama nerangno hadis tapi kok gundulan. Nerangno hadis kok fasik. Kok ndudukno sifat kok sifate wong munafik. Masih hadise qala rawahul Imam Bukhari wis gak peduli wong sing nggawa modele kepet ngono kok. Nggih napa mboten? Sing ndarakno dhaif niku mboten kok hadise, mboten uwonge sing nggo. Hati-hati lho.
Kita uang agomo digawe trendy-trendian. Trendy-trendian ni kuno apa sila wani-wanian ta. Mbok wani liane tak wani pacari satu semua lho. Kita wani nen wani-wani ojo nang agomo ya Allah ojo nopo mana wani urusan nopo bongkar-bongkar nopo rahasia Gusti Allah. Ojo ojo kuanen lho. Pun ke? Pun dibaleni malih. Kepingin napa wau sampean? Kepingin dadi calon wali. Sinten niku sing dadekno ademe umat. Niku siji tempo niku enten cerita. Calon wali ketemu wali. Sama nunggu tempun di niki. Calon nopo wali, nen? Nopo calon jagung, gitu. Calon wali kali wali, gitu. Mendayo teng setunggalipun wali. Nah, ini kalo, ampun, barang pun manjing. Tengai dalu. Calon wali kali wali ini kuwi padha intip-intipan. Lho niku lho. Dadi mata-mata apa ya sing dilakoni wong iku? Nggih ta. Terus sing wali ini apa sing dilakoni arek iku? Tepake calon iku si arek, sing wali ini pun sepuh. Ampun, padha sembayange, padha weruhe niku. Terus sing calon wali, masya Allah, tuane ngono, wis watu, wis rodok ringke, koyok ngono oleh ibadah menyang Gusti Allah. Apa mane aku sik seger waras koyok ngene. Calon wali, wali neng lirik, dateng calon wali, coba narik iku. Sik arek uripe sik dawa, patine sik suwe, kaya ngono oleh madhep menyang Gusti Allah. Apa maneh awakku kari ngenteni meneh? Lho ngeten ta. Saman tele, kira-kira calon kali mboten calon padha napa mboten? Sami ma, sing seje niku sampean kali kula. Pun nggih, pun. Napa kula kali sampean niku napa kepingin dadi calon sing dicalonaken dening Gusti Allah, calon napa dipun cintai dening Gusti Allah. Matur sahabat dateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sinten ya Rasulullah? Tiang-tiang sing calon wali sing bakal gawe tentreme umat. Sakbak dari pun panjenengan niku sinten Kanjeng Nabi, lam yafdilun nas bikasratu saumin wala salatin wala tasbihin, gak mergo akeh pasane, gak mergo akeh zikire, gak mergo akeh sembayange, dudu poso zikir sembayang niku mboten sae-sae, tapi kabeh niku minangka nandur, wong nandur kepingin nguwuh, uwuhmu sembayang ku apa? Uwuhmu poso iku apa? Uwuhmu zikir iku apa? Napa Kanjeng Nabi? Uwoe-uwoe sing dadekno tentreme umat siji bihusnil khuluq, api tata krama. Nih, nomor loro wabi sidqil wara. Napa? Estu ing dalem oleh ngatinga di. Terus nomor lor telu wa husnin niat, api niate. Nomor papat wa salamati qulubihim li jami'il muslimin, selamat atine karo sapa wae. Lajeng ingkang nomor gangsar wan nasihati lillah, ngarepno api
niat api, weweh api, ya apa keterima api, iso dadekno api, ono ngersanipun Gusti Allah. Lho niku mawon sakjane niku. Jak napa kira-kira? Nen? Niki kabeh cara kula kali sampeyan niku napa? Senden kem ing dalem oleh telek mulya senden dateng Gusti Allah. Mangkana yuridul izzata falillahil izzatu jami'an. Ayabtahuna indahumul izzah fa innal izzata lillahi jami'an. Apa kon iku telek mulya ana wong-wong iku? Gak ono. Kemuliaan sing hakiki iku kabeh iku ana ngersanipun Gusti Allah. Mboten melok wong-wong, mboten mek pancen melok liyaning Allah kudu dedasar sing diridhoi dening Gusti Allah. Pun yen apa kira-kira? Siap apa mboten? Nyon. Siap sing pundi? Ngegungno perintahe Allah, manut sunate Kanjeng Nabi, welas karo sapa wae, sing pundi sing disiapi niki? Nen? Monggo dipun siapi mek waktu krungu azan ayo ditemeni oleh jawabi dateng Gusti Allah. Coba iku dhisik. Nggih, mek pun sampean pun nemen teng mriku insyaallah kula yakin oleh sampean nyembadani nyauti nyaur manuki dateng Gusti Allah bakal tepak. Liwat nopo? Liwat dungo adzan Allahumma rabbadhi da'watid tamah. Sampun sampurno ya Allah pendangu panjenengan dateng kulo ya Allah. Saman dilote Allahumma rabbadhi da'watid tamah. Gitu. Mek pun sampurno saman buktekaken ya Allah, buktekaken napa sembayang kula niku mboten kok cuma nglakoni sembayang tapi jumenengaken sembah wassalatil qaimah. Lho ngene lho. Kita liwat endi medal pikantuk napa barokah saking Rasulullah. Liwat nopo, liwat matur dateng Rasulullah ati sayyidana Muhammadanil wasilah. Kula nggih ngeten ya Allah, mek panjen Kanjeng Nabi kula niku saged ngatur dateng panjenengan teng wasilah. Kula nggih panjenengan parini makom wasilah wal fadilah wasyarofa wadarojatal ali ya jelas tutuke tutuk dos pundi ya Allah ginamung niku ya Allah fab'asul maqamam mahmudal ladzi wa'ad ta sing pasang sampun janji dateng Rasulullah bakal panjenengan paringi syafaat ingkang agung. Tolong ya Allah kula niku panjenengan lebetaken wonten ing sak lebetipun syafaatipun Rasulullah. Saestu lo ya Allah, mek sampean pun genah kaya ngeten, sampean saged kali Gusti Allah matur, saestu lo ya Allah, kula pun kadung mantep lo, innaka la tukhliful. Lho ngeten lo. Pun saged napa dereng? Nen? Pun saged ndonga azan napa dereng? Nen? Niki lho. Coba engkin sampean buktekno, aja ngulek tengku krungu zuhur. Lho ngeten nggih, mugi-mugi saged napa? Saged nglampah
ngelampai. Mugi-mugi jam pinten niki? Pun nggih, kala wau napa kula nerangaken napa kepingin mulya senden teng Gusti Allah. Nomor kali kepingin mulya senden taat dhateng Gusti Allah. Nomor tiga kepingin mulya senden parek marki dhateng sinten kemawon ingkang dipun ridhoi dipun cintai dening Gusti Allah. Niku napa tiga niku napa telek kemulyan sing bangsa abadi sing bangsa langgeng. Lajeng kula wau sampun kula jelasaken cara ringkese napa kepingin iso mulya senden menyang Gusti Allah liwat napa? Liwat ngrasa ina, ngrasa pecah, ngrasa fakir, dibuktekno tawaduk rendah diri karo sepada. Nih, pun nggih, pun sakniki napa? Sak lajengipun napa? Kepingin bahas napa? Yak nopo mulya daji mulya oleh senden liwat taat dhateng Gusti Allah. Terus pundi? Tandane kula kali sampean niku kepingin mulya senden taat dhateng Gusti Allah enggal-enggal ing dalem nopo ngelampai perintahipun Gusti Allah. Kira-kira kula kali sampean niku selami niki menawi sholat niku kawitane waktu nopo tengahe waktu nopo akhire waktu nopo mek pun kepepet waktu. Nen? Nen? Oke. Nen? Singkatan niku nopo kepepet waktu. Oke. Nomor siji enggal-enggal nopo ngelaksanakan perintahipun Allah, nebi larangipun Allah. Nomor setunggal. Nomor kali sing kathah angsalipun eling dhateng Gusti Allah. Eling teng Gusti Allah niku angel napa mboten? Nen? Nen? Angel napa mboten? Angsale kula kali sampeyan niku ngrasa angel merga mboten saged ngelunggukno sing tepak oleh eling. Mek sampeyan zikir niku angel tapi oleh ngarteni zikir niku cuma la ilaha illallah napa Allah Allah napa wiritan pancen angel tapi mek eling niku mboten angel. Fadhkuruni azkurkum, kon iling apa wae karo aku. Dalam saat suasana apapun kon iling karo aku. Pasno karo keadaanmu bakal tak jawab karo aku. Coba sampean. Ojo zikir sing berbentuk dinas formal, berbentuk iling. Sampean berangkat nyambut gawe, ya Allah. Kula jene padhes rezeki ya Allah. Mugi-mugi hasil zikir. Nek tengah dalan kok rodok macet. Ya Allah, mungkin telat kula niku. Lho zikir. Nggih ta? Mungkin teng kantor sampai ngadepi kanca-kanca kaya modele ganggu tersinggung teng ati. Ya Allah, santaringi manah kula niku sabar ya zikir.
Loh, sampean tepakno kali keadaan. Mangkane dhaipun Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu an wonten ing hadis Bukhari dipun dawuhaken anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah ta'ala fi ahyani, setiap saat, setiap keadaan, setiap nuansa kehidupan Kanjeng Nabi niku eling dhateng Gusti Allah. Lho, sampean pasno modele rodok luwe titi. Nggih ta, modele durung iso mangan ngelak, ya Allah, panjenengan paringi sabar kedhi, ya Allah. Enak sampean saged ngeten. Gak enak titi. Modele ati rodok kesandhet. Lho, ya Allah, muga-muga anu nggih. Lho. Ya napa kira-kira? Nen? Angel napa mboten? Angel. Pancen kenemenen. Lho, ngeten lho, nglonggone niku ngeten insyaallah mek sampean ngeten insyaallah. Pun mek pun ngeten nomor siji napa wau enggal-enggal nglakoni perintah ngedohi larangan sing akeh oleh eling Gusti Allah, sing nomor telu napa nomor telu wa badlul majhud fi tahsili khairihi wa birri, berupaya semampunya untuk meraih kebaikan rahmat dari Allah sak mampune. Gitu. Nek sampean mboten kersa kaya ngeten, mangkane napa dipun dawuh teng Al-Qur'an, fastabiqul khairat, perjuangno balapan. Mek sampean mboten merjuangno, mboten saged hasil kendhuwurung. Nggih napa mboten? Aku berangkat enggak ya ngaji nang Surabaya. Aku ngene ndak ya, ape teko enggak nang pengajian ya, ape teko enggak karo maulud ya, teko ndak nang manakib. Sampean tareni sakniki awak sampean gak sida berangkat. Kok rada kesel rodele ya. Kok rada linu boyo. Jawab boyo iya. Pancen rada anu. Ayo nggih napa mboten? Anu. Napa tandane sampean ketipu kali boyo sampean? Sampean sida mboten berangkat, mboten kira sampean turu. Mboten sampean, mboten sida sampean nglakoni napa-napa sing manfaat, paling sampean lenger-lenger. Kanok gawene anu-anu kaya wong leng-lengen. Nggih napa mboten? Engko barang kancane teko kabeh ngaji, lho wis buyar ta. Getun aku rek gak melok mau lho ya apa? Nggih. Enten mawon. Kita makane cocok wonten ing hadis riwayat Imam Muslim, Imam Ahmad, Imam Tirmidzi. Saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh, badiru bil a'malis sholihah. Mekon api nglakoni apa-apa lakon sing api, ayo enggal lakonono. Mek gak sampe kon lakoni, fasatakunu fitnatun kakita illailil muzlim. Kon bakal nututi, bakal kedaden fitnah. Sing endi mau fitnah, koyok bengi-bengi sing pedot-pedot. Artosipun menawi kula kali panjenengan niku mboten enggal-enggal nglampahi napa-napa sing sae, sing dadekno tujuan krentek ana jerone ati, ojo maneh dilagak dilakoni, senajan dilakoni bakal ana fitnah ana jerone atine. Napa fitnah niku? Mboten saged madhep dhateng Gusti Allah kelayan saes enten mawon gangguane niku. Malah dipun pepetaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yusbihur rajul mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Kadang-kadang isu iman menyang Gusti Allah, barang kok sore wis gak duwe iman menyang Gusti Allah.
Kadang-kadang sore sing nggawa iman menyang Gusti Allah, nggih, isu-isu wis gak duwe iman menyang Gusti Allah. Artine nopo? Ati kula kali sampeyan gampang malak ma. Nggih napa mboten? Aja maneh ngadepi urip, aja maneh ngadepi ujian, aja maneh ngadepi lingkungan hidupe. Wong nok sembayange mawon sik blontang-blonteng kok. Kadang-kadang ruku'e bersih nang Gusti Allah, tapi barang sujud wis gak bersih. Nggih napa mboten? Kadang-kadang Fatihah pertama iso khusyuk, barang ngono Ar-Rahmanir Rahim wis gak iso khusyuk. Niki enten napa? Mergo cek durung iso nemeni oleh madhep teng Gusti Allah. Sik durung, sik ditunda-tunda engko dhisik, sik rada repot, sik ngene-ngene, sik ngono. Enten napa ngeten niku Kanjeng Nabi? Dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya golil. Agamae kalah karo urusan du. Nggih napa mboten? Nen, kira-kira sampean niku lho sedina sewengi urusan kare pangeran kalau urusan karo urip sampean niku akeh pundi? Nen? Gitu. Sedina sewengi urusan urip sampean kare urusane ngadep karo pangeran, kira-kira niku akeh pundi? Sing akeh nderek urupane apa urusane oh lho wong wis seru kaya ngono kadang-kadang ana jadwale setahun holding sepisan setahun holding pindho khususi seminggu sepisan sik undur kira-kira niku nemen apa mboten kan kaya ngomong kan dari ini kepingin hasil istiqomah apa karomah batiniah. Karomah batiniah niku husulul istiqomah. Coba sampean pikir saat ini coba. Wong sedina luwe akeh urusan dunyane. Elinge pangeran sik ngenteni sembayang tok. Sik ngenteni mergo diperintah karo gurune ing dalem torekote. Barang pun ngeten iku lho diwajib peno seminggu sepisan khususi kadang-kadang sakulan sepisan manakipan kadang-kadang setahun sepisan hol akbar sik mundur niku kira-kira nemen apa rada nemen nen salah ta mek guru-guru biyen niku mek pun seminggu mboten hadir, mboten khususi. Ngajak-ngajak teng murid liyane, ayo ditakziahi wae. Kadang-kadang ditahlili niku lho. Ayo sampean pilih. Sampean kepengin kula tahlili urip-uripan apa ngenteni pun mati? Nen? Pun nggih. Jadi cara ringkas kula mboten dawa rembug mek kepingin mulya ana ngersanipun Gusti Allah liwat langsung teng Gusti Allah ayo ngrasa ino ayo ngrasa napa ngrasa pecah ati ne artine pecah niku napa nangisi awake weh, mek pun ngeten ngerasa gak duwe apa-apa ibadah dikire sa ilmune oleh ngerasa ngeten iku dibuktek nopo ngerasa fikir sihir fikir ini ku nopo kuatir mboten keteri mo mpun nge niku ing dalem mulya langsung dateng Gusti Allah. Lah mek kepingin mulya liwat ngebekti menyang Gusti Allah, liwat nopo? Ayo liwat enggal-enggal derek perintahe Allah. Dikawiti sing nemen jawabi azan sak dungane. Mek pancen sembahyang, ayo disampurnakno qobliyah ba'diyah. He
lajeng disampurnakaken dos pundi no endi wae keadaan apa wae disesuaikno karo keadaane mek untung muji menyang Gusti Allah mek susah pingin sabar sangka Gusti pengin sabar karo Gusti Allah mek ngadepi ujian sing gak enak nyuwun perlindung pun ta sak nyek ngene lho sampean eling teng Gusti Allah. Pun si angel angel insyaallah mboten angel dibuka kuncine ayo durung berangkat nyambut gawe sembahyang duha nggih ta mek pun sembahyang duha sampean sarapan kawit metu sangka oma bismillah ngeten lho ya Allah. Mugi-mugi kula niku ya Allah kados Abi Dzamdzam ngeten lho kados sumbare Kanjeng Nabi mosok kon kala karo Abi Dzamdzam aya jizu ahadukum ka Abi Dzamdzam mosok kon kala karo Abi Dzamdzam Kanjeng Nabi sinten si Abi Dzamdzam niku kok mesti panjenengan niku sing jonggolo anggelun aku kok Abi Dzamdzam. Abi Dzamdzam iku le wong biyen napa no Abi Dzamdzam iku le gak duwe ati apa-apa mek wis metu sangka omah niat nyambut gawe sing tepat dibalekno ridho menyang Gusti Allah ngrentekno jerone atine menyang Gusti Allah ya Allah inni tasaddaqtu irdi lil muslimin ya Allah awak kula ya Allah, harga diri kula ya Allah, kewontenan kula ya Allah, kula sedekah nang wong Islam ya Allah, dinapak-napakaken kula nderek ya Allah, dilokno nggih pun ta, pokoke kula niku sak benere mawon nderek panjenengan ya Allah, disedekahno. Ben mantun sembahyang duha, ayo diniati api metu sangka oma, niati napa nderek perintahipun Om. Ojo nderek karepe dhewe. Ojo nderek kepinginane atine dhewe, nderek perintahe Om, lo kanggo memenuhi nafkahe keluar, ga pinaringono gampil lan barokah. Mek pun ngeten digedhekno sedaya ingkang badhe kula adepi mangke ya Allah, kula pasrahaken dhateng panjenengan ya Allah, ngantos harga diri kula ya Allah, kula sedekahaken ya Allah, minangka sedekah kula dhateng panjenengan ya Allah, dhateng sinten kumawon ya Allah, ridho kula ya Allah, mboten bakal nuntut besok kula ya Allah. Mek sampean pun welas kaya ngeten, mumpun ta, sampai atasan sampean niku ndelok sampean lahunu Nurun Azim enten nur piyambak teng rai niku ndilok mawon pun saajeng ya engko tak undakno sing bayarane insyaallah nggih ta barokah welas karo sepadane wong is pantes gak apa-apa kula ridho ya Allah ridho ya Allah mboten napa-napa ya kalau wong irhamu man fal aman fil ard yarhamukum man fis sama. Mungkin atasan sampean niku seneng, senajan to sampean kepet, tapi enten sampean musakit sembahyang, barokah ikhlas. Ben monggo kula panjenengan lampahi mugi-mugi pinaringan istiqomah dadosaken manfaatipun, dadosipun pokokipun manah kula lan panjenengan ketuntun dening Gusti Allah. Kelayan taufik hidayahipun lajeng pikantuk ridhonipun Gusti Allah dekta husnul khatimah husnul khatimah husnul khatimah ma'anaili syafa'atil uzma min rasulillah sallallahu alaihi wasallam rabbana zalamna anfusana wa illam taufir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا يا الله بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب
واغفر علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار وأمدنا النضر لوجهك الكريم يا عزيز يا وفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة